Sampeyan niku teko ndi? Lho aku iki teko ngene apa embong iki mau? Lho kok teko kok embong. Jalan iki ngene lho, teko iku teko warung kek, teko ndi yo, teko tretes kek, teko teko embong iki lho maksudnya apa, Cak? Aku mari mangan bebek sinjek nek Madura. Gak urus bakon mangan, bakon lek. Lah iya cuk kon takoni kok. Lah kon bebek kon kon pangan iku gak ngesakno ta kon. Lah apa sakno wong iku dodolan bebek dek. Dek kan kepengin urip. Pikir lu nek urip gak urip karepe dhewe lu. Dhek lak kepengin urip. Gak ngurus aku. Lah lha apa mbok pangan iku? Ya dipangan ae wong jenenge menungso. Lho, kok niku mangane pri kebebekan iku kudu ngerti, Cak. Kok londo aja isini-sini. Lah lha apa adek peri barang? Kok gak loro kok peri? Kok pingun dhewe ndak? Yo, iku, yo. Arek kecake le opo-opo kade. Ya gak iso sih kon ngomong sing bener. Sama niku wong tuwa. Lah iya. Dituturi wong nom iku nurut. Ya gak iso arek nom kudu nurut wong tuwa goblok. Soale wong tuwa iku tau nom. Arek nom gur makaruan iso tuwa kok. Bali nona londo lho kon kok. Gurung karuan kon iso tuwa ro. Mbahmu iku Nederlan apa nekeran? Amsterdam. Wuh. Apa oh, Amsterdam iku cak? Negara Londo kono jenenge Amsterdam. Oh. Kok nek ngerti ngono iku? Negara Londo? Amsterdam. Oh. Apane Wonorejo iku? Nah, iku katik didi ame Wonorejo. Kok lucu. Kene Wonorejo, kene negara Londo sakiran bali. Ambek kemangkune. Ambek kemangkune sakiran, delok ndek peta iku. Peta-peta, peta. Lah ya peta loh. Oh, no, jauh sampe rombaku loh, nanti tumbak loh. Alah mbamu kalah sampe londo biar. Loh, kamu rai. Sebedil mbamu isa. Apa nih disantet londo kak bongkok. Ini dilek menang londo. Gak sih. Iso londo disantet iku. Londo ini kalah ya sampe bambu runcing. Lah iya cok, mbak aku gak apa disodok rombaku kan. Kesaman biar pas perang londo sampe Indonesia. Sampe niku nanti. Guru lahir. Loh. Wah. Lah kok iso gak njaluk lahir dong? Lho gak iso sih. Lho kan kok. Iku kan urusane titahe sing kuwasa lahir ke lahir iku. Titah rek basamu koyo Majapahit. Iya dong. Apa titah? Lho, iku tita lahir adalah titah adalah suatu hal ke harmonisan yang buruk. Londo itu pasti pinter-pinter. Ya Londo itu pasti kemplung ya. Ya awak dhewe kan goblok. Antara pinter sampai enggak. Oh berarti goblok. Lho enggak. Lah ya apa sih? Kecuali dibutuhkan kita sing itu pinter. Sing butuhno sapa? Sampean koyo ngene sing butuhno sapa ya? Saman tauro nang rola incep no karo arek-arek mancing ya iso lho. Lah apa aku diincepno? Aku kan sangakno lenggih sapa diincepno yo. Cacing kok lenggih. Kok ngene ngomong sih bener loh. Cangkemmu tak suwek dadi gawe kon ku. Lho. Basa ndi cangkem? Njaluk basa lawas ae. Tak dugang menceng kon. Tak gibeng, ayo. Oh, lah apa tak gibeng? Kon lah apa gibeng aku? Wong Jawa ngomong Surabaya men tak gibeng, terus tak gebek kupingmu. Oh. Ayo kene. Tak jerongkakno bongko kon. Apa jongrakmu iki? Apa jongrakmu? Jerongkakno langsung nyosop kon. Sapa de? Ilang cangkemmu, irungmu. Lah nang ndi? Nyosop kok ilang. Nang ndi kok iso ilang? Kari naone tunjungan. Londo. Londo. Eh kan ganteng iki. Ganteng kok. Ganteng kok. Londo situk nang Surabaya londo kok taek bro ya iki. Ah,
wes gombak kon. Kowe tae apa enggak? Ya gak iso. Lah enggak kok lapo ngamuk. Aku gak ngamuk, tapi kalau berbicara itu harus ada apa? Step by step lah. Apa tuh? Step by step itu apa? Step 1 nang rumah sakit. Berarti loro panas. Step loro. Iku lah step penyakit iku. Lho ya apa? Step by step itu alon-alon maksudnya. Oh, di bahasa Inggrisnya tadi step by step. Oh. Berarti konro I can berarti lek arek nang ndi nang gone alon-alon berarti nang step by step bae. Iya. Nang alon-alon iku nang step by step bae. Arek nang step by step ngono alon-alon. Ngono. Iya iya. Ya. Wis aja lali, iku pesenku. Lur, iku lah pesen londo somplak. Ya, bin gendeng. Kuwi ngawur ya kon sing gendeng. Edan kon. Oh, jamput. Oh, jamret. Embel. Pedus. Oh, sapi. Kebo. Ayo, kebun. Kebun binatang. Entek kon, kapok. Sing gak diono nang kebun binatang. Tengu kon. Wah, ono yuyu liwat pinggire kok. Pinggire sapa? Pinggire tembok kebun binatang. Heh. Ya. Pak undang-undang itu. Ah, undang-undang kae. Lho. Wah, kepres undang-undang ngerti ya. Indonesia yo kakek undang-undang. Kan percaya? Apa? Sampai masyarakat bingung. Ngapa undang-undang lo bingung masyarakat? Lah apa kon ngapa ono wong ono pengacara? Goblok londo. Lha pengacara iki biasa ngurus tanah. Goblok. Lah apa kon? Cak, hukum kan barang, Kang. Hukum Indonesia iki ono loro, Cak. Ono perdata, ono pidana. Ngerti ya, Kang? Ngerti pidana iku apa? Pidana iku sing urusan hukum. Iya wis tau di penjara soalnya. Penjara. Apa malah di penjara lho? Ngawure. Iku pidana, Dem. Mondok goblok. Penjara. Nah, iku siji. Yo, loro perdata. Lah iya, loro tok. Lho, ora perdata iku. Lho lha apa kok gak telu? Goblok kok. Loh, perdata iku ro apa enggak iku pengen nang bisa? Ro. Apa perdata iku? Alah perdata iku urusan sing enteng-enteng. Iku perdata. Iya, apa ae? Yo pokoke sing enteng kon nek gawa enteng kapuk apa ngono iku perdata goblok. Wah, rusak sampean. Kepres, ngerti enggak? Kepres ngerti enggak? Kepres kok gak eru lho. Apa? Yo nek kepanasan kepres iki. Lek gak ro tak kok cak, aja isin-isin iki gombol aku lho. Lah kon ro tak? Lho, kepres iku keputusan presiden. Ngerti ya? Kebiyen ini keputusan presiden itu mesti ono. Lah itu jenenge kepres. Apa kon ganti kepres bareng goblok. Itu jenenge kepres, cuk. Kon singkat ta. Nek kon singkat ngomong kok GBHN apa kon? Karo kon. Lah wawas jamane Pak Harto. Lah ya apa GBHN? Garis-garis besar haluan negara. Gade garis-garis mek garis tok goblok. Kon lak ngomong garis-garis. Iya. Dene situ. Oh iya. Oh, garis besar haluan negara. Sing haluan sapa? Ayo. Hah? Sapa sing haluan? Jombo sak arepe lho. Haluan kan jenenge haluan kok setir ya. Lah iya. Iku dihaluno kiri, haluno. Sing haluan sapa? Usakar apa sih gak lo? Ngawur kon. Usakar sembarang lo. Oh, tuntut kalau pengacara lo. Lah apa dituntut? Lah aku mau kamu bu. Mau pengacara kabeh koncoku. Duh. Lah apa nuntut aku? Sopo jeri? Kecuali aku bujui. Sopo? Kocok bu jeri. Oh. Ayo, sito ayo. Ayo jeri sopo. Lo gue sih tak pikirin.